Bar asar saya salat asar nang musala ler kula, bar kuwe kula ndonga secukupe, langsung maring omah, genti kelambi baju dinas. Ceritane arep mejeng maring alun alun, mbok menawane ketemu perawan maksudnya. Kula sengaja genti baju kaosan, kaos putih, kupluke sing ireng niki tak dengaraken men keton bathuk wadon ayu banget, irunge bangir, kulite putih, pipine tembem, untune gingsul, mripate sipit, bathuke takon kali kula, "Gus, sehat, Gus?" "Alhamdulillah." "Mumpung ketemu karo jenengan, nang apa? Nyong kan pengantin anyar." Yang ngerti nyong kon ngapa, kon iri. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, tibalah pada saat yang kita tunggu-tunggu, ngaji bareng Gus Ulin Duha dari Cilacap dalam rangka Walimatul Arus Ananda Listi beserta Mas Dana. Kepada beliau Sahibul Fadilah wal Karomah Gus Ulin Duha, waktu dan tempat kami persilakan secukupnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari mukhazzalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasuratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan tanakahu tanasalu fa inni mubahhim bikum yaumal qiyamah. Amma ba'd. Hadratal mukhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Yang saya hormati, yang saya ta'zimi, para masyayikh, murabbi, muallim, asatid-asatidah yang saya hormati, juga dari keluarga besar Panggok Tahfiz El Falah ya, El Falah yang saya hormati, dan seluruh santri-santri yang saya hormati, yang saya cintai. Yang saya hormati keluarga besar pemerintahan desa Pegadingan, Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat yang saya hormati, dan juga para sesepuh pinisepuh haji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebtuk ing pitutur yang saya hormati, keluarga besar Bapak Totong, Ibu Bidan Ras Erna ingkang saya hormati, juga saking keluarga besan Gumelar Banyumas Bapak Rimyanto, Ibu Ulyanti, serta pengantin berdua, pengantin kekalih Mbak Listi Dian Lestari ahli media kebidanan, dan Mas Kusuma Wardana sarjana pendidikan yang saya hormati. Semoga keluarga yang dibangun keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, barokah, anak-anak ingkang soleh dan solihah. Allahumma amin. Para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, tansah paring pangalembono tahmid bersama bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan di yaumil qiyamah kelak. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Para rawuh warga masyarakat dulur-dulur Desa Pegadingan, Kecamatan Cipari, Cilacap. Perkenalkan, ben tambah kenal, tak kenal maka kenalan dulu baru sayang silahkan. Desa Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap. Saya yang diberi nama oleh bapak saya Romo Kiai Darto, jenenge ora akeh, Ulinnuha, Ulin Nuha, yang lahir prematur 6 bulan 28 hari, urung waya metu kon metu disit, mergane nang weteng sumuk metu disit, ora betah nang weteng ora ana asene. Tanggal 27 bulan April tahun 2000, berarti umur saya sekarang 21, besok April 22 tahun. Alhamdulillah. Derek ta'alum di Unuga, Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap, masih Yayasan Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin Sugihan Cilacap teng Unu Al-Ghazali. Bila ada yang kesugihan, jenengan akan menemukan kampus yang namanya Unuga, Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali. Termasuk di Cipari juga ada salah satu dosen saya, tapi duko desa Nikolo Supet, tapi teng Cipari juga ngajar di SMA Cipari beliau. Nggih, alhamdulillah. Yang pertama saya niati bersama Mas Kusuma dan Mbak Listi adalah ziyadah doa, melu nambah donga. Yang kedua adalah saya niati, kita bersama niati adalah tabarukan bersama pengantin. Putranipun almarhum Bopo Agus nggih Bu nggih, Mbak Listi. Yang ketiga saya niati sambung silaturahim bersama masyarakat Pegadingan. Maka yang pertama saya niati tadi ziyadah doa, kita doa bersama untuk Mbak Listi Dian Lestari dan Mas Kusuma Wardana. Semoga keluarga yang dibangun adalah saestu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah, anak-anak ingkang soleh kelawan solihah. Mbak Listi Dian Lestari wa Kusuma Wardana, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Satu, ziyadah doa. Yang kedua, saya niati tabarukan ngalap barokai pengantin. Karena lare-lare santri tahu bahwa Kanjeng Rasul juga dijuluki sebagai pengantin baru. Loh kok bisa? Ya arusal khafiqaini. Wahai Rasulullah, engkau bagaikan pengantin anyar. Maka jenengan bisa lihat orang-orang terbaik di Pegadingan adalah ketika jadi pengantin. Loh kok saged perhatikan nang Indonesia premana kaya ngapa, seneng gelut kaya ngapa, seneng tawuran kaya ngapa, tapi nek dadi pengantin kulo yakin manutan banget. Kon jagong manut, sarungan manut, kon kuplukan manut, kon lenggat jajar manut. Walaupun preman kaya ngapa, tatone gambar naga, walaupun barang itu dadi gambar cacing. Tapi pas dadi pengantin anteng. Itulah dikatakan Kanjeng Rasul bak seperti ya arusal khafiqaini. Wahai Rasulullah, wahai baginda Nabi, engkau bagaikan lirkat ya upamane kaya dene pengantin baru. Perhatikan, tidak ada pengantin anyar sing lang jagongi jegang ora ana. Jagongnya duduknya ditata rapi, Gaya bicaranya ditata pengantin baru, apalagi kita sedang duduk di pelaminan, dideleng tamu banyak, dilihat para rawuh banyak, luar biasa. Ketika duduk di pelaminan, masya Allah, mbok ngentut be ditahan-tahan. Wong pengantin anyar, itulah orang terbaik kita di Indonesia adalah ketika jadi pengantin. Maka tidak heran Rasulullah dijuluki pengantin baru khafiqaini, pengantin dunia, pengantin akhirat, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3, kita ngaji bareng tentang pengantin, walaupun kula urung bojo. Ya, promosi sih ora, bukan promosi, tapi saya tadi katakan ngalap barokah pengantin insyaallah ketu. Nah, mulane nek kana pengantin dongane Allahumma ketularan, ya ga? Allahumma ketularan. Nggih, mulane ndang pada bojo sing umur ndang bojo, mergane sing jenenge dajjal kuwi jomblo. Ya, sing jenenge dajjal kuwi jomblo niki ngendikane Gus Yahya nih. Nggih, mulane alhamdulillah mumpung urung kiamat kon pada bojo. Pun alhamdulillah. Yang pertama kita ngaji bersama anak-anak tahfidz, alhamdulillah. Fungsi nikah alon-alon. Saya pernah ditanya, Gus, saya tanya, ya, apakah fungsi nikah? Saya yang jawab, tapi saya jawaban bukan ngawur. Saya langsung ambil di Quran, ini jawaban Quran. Allah yang mengatakan, Allah sing ngendika, Allah sing firman, yang namanya nikah Mbak Listi Mas Kusuma, nikah, fungsi nikah adalah sebagai libas. Apa itu libas? Pakaian, baju, kelambi, ageman, rasukan. Kalau dikatakan pakaian apa? Nikah sebagai pakaian, lalu pertanyaannya lagi, apakah fungsi baju, apakah fungsi pakaian? Lare-lare santri yang menjawab, apa fungsi baju? Allah yang ngendikan, ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dzalika khair dzalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Qamarun, qamarun, qamarun sidna nabi qamarun wa jamil, wa jamil, wa jamil sidna nabi wa jamil. Sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi. Bareng-bareng. Ya Taibah, ya Taibah, ya Dawal, ya Naisagalali wal hawa nadana, wal hawa nadana, wal hawa nadana. Ya Taibah, ya Taibah, ya Dawal, ya Naisagalali wal hawa nadana. Muhammad. Rabbi salli alaihi. Alon-alon. Ya. Ngaji karo bujang perkara pangantenan alon-alon. Yang pertama, fungsi nikah Allah mengatakan sebagai pakaian. Mbak Listi Mas Kusuma, nggih, Mbak Listi Mas Kusuma Wardana. Maka ketika Allah menggambarkan nikah sebagai pakaian, pertanyaannya tadi adalah, lalu apakah fungsi pakaian? Kulo nganggo klambi, bapak ibu ngagem rasukan, apa fungsi pakaian kulo jenengan? Yang pertama dalam Quran Allah yang mengatakan qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum. Fungsi pertama, pokok utama nutup nopo? Pakaian adalah sebagai penutup aurat. Yang pertama kita pakai baju, fungsi pertama utama di Cipari adalah sebagai penutup aurat. Aurat laki-laki apa saja? Aurat perempuan mana saja? Aurat perempuan disepakati di Indonesia adalah seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Epek, epek. Laki-laki. Napa perempuan? Laki-laki baina surah wa rukbah. Antara pusar sampai lutut itu auratnya laki-laki. Kalau perempuan wanita seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Ana wong lanang matur kali kula, Gus tanya ya. Apakah sholat saya sah? Nek ngapa? Kalau saya ketika sholat kur nganggo katok tok, kur sarungan tok, ora nganggo kaos, ora nganggo kelambi, apakah sholatnya sah? Sholatnya tetap sah selama tertutup auratnya. Aurat laki-laki pusar sampai lutut, antara pusar sampai lutut itu auratnya laki-laki. Asalkan tertutup auratnya maka sholatnya tetap sah, cuma ora patut. Ora sembayang kur katokan tok, kur kaos kutangan tok, apa kena? Kena, tapi ora patut. Hati-hati di Cipari ada sesuatu yang boleh, yang sah, tapi ora pantes. Ono sesuatu yang boleh, yang sah, tapi ndak patut. Contohnya apa? Contoh, mas-mas ke pasar beli jam tangan. Yang namanya jam patut pantesnya dipakai di tangan, jenenge jam tangan. Tapi le tuku wong duit akeh tuku jam ngarah papat, tangan loro soki jam, sikil loro soki jam. Boleh mas, boleh. Lo kenapa boleh? Lo duite jenengan. Jame jamin jenengan, sing ngagem jenengan. Dinggo papate ora apa-apa, tapi dideleng wong liya ora patut. Sesuatu yang boleh tapi ndak patut. Maka sama dengan sholat, sholat boleh sah. Laki-laki ketika kur sarungan tok, yang penting auratnya tertutup sah, tapi ora pantas, ora patut. Ketemu karo Pak Lurah, ketemu karo Pak Camat, bedandane gandeng, dandane ayu, pakai batik yang baik, pakai baju yang sae, ketemu karo Allah kur kaos kutangan tok. Nah, jadi ora patut. Auratnya laki-laki baina surah wa rukbah, yaitu antara tadi apa? Wudel pusar sampai lutut itu auratnya laki-laki. Aurat perempuan seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan, itu auratnya perempuan. Maka nikah sebagai penutup aurat, begitu juga dengan pengantin. Yang namanya laki-laki dan perempuan supaya nikah fungsinya adalah menutupi kekurangan satu sama lain. Manusia pasti ada kekurangannya. Menungsa tidak ada yang sempurna. Tapi kon menikah kon dadi siji, kon podo saling menyempurnakan dan menutupi kekurangan satu sama lain dengan kelebihannya masing-masing. Wong lanang yo ora sempurna, Ulin apa maning ora ya ora sempurna, Mas Kusuma nggih mboten sempurna, Mbak Lesti nggih mboten sempurna, kabeh menungsa langka sing sempurna nang dunya, sing sempurna mung siji tok. Apa kuwe? Rokok. Rokok apa? Lah rokok sampurna. Mulane nek jenengan kepengin duwe bojo sing sempurna ya bojo karo rokok. Nggih. Mulane napa? Kita sadar manusia bukan makhluk sempurna, kabeh dihitung-hitung mesti napa ana kekurangane, ada kekurangannya. Laki-laki ya ora sempurna, Perempuan ya ora sempurna, tapi kon nikah jadi satu, menikah supaya saling menyempurnakan dan menutupi kekurangan satu sama lain dengan kelebihannya masing-masing. Yang namanya bebojoan ibarat seperti sendal atau sepatu. Sendal dipakai kanan tok ya ora dadi, dipakai kiri tok ya ora dadi, tapi kon selen kanan karo kiri ora pada, kanan karo kiri itu yang namanya saling melengkapi. Dipakai sekalipun ya tetap saling melengkapi. Nopo? Dipakai sendal kanan kiri jelek, le mlaku kudune gentenan, ora bisa mlaku bareng kanan karo kiri ya kayak kujungan undul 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 undul. Ya, itu yang namanya dalam keluarga adalah intinya saling melengkapi pengertian satu sama lain. Maka fungsi nikah sebagai pakaian, Mas Kusuma dan Mbak Listi dalam Quran tadi mengatakan nopo, fungsi nikah adalah saling menutupi kekurangan satu sama lain dan saling menutupi dengan berbagai kelebihannya masing-masing, saling menyempurnakan satu sama lain. Yang kedua, fungsi pakaian adalah apa? Setelah nutup aurat adalah sebagai perhiasan, warisya, dan sebagai perhiasan. Ketika saya nganggo jas, cukup pakai baju ini, tapi tambah jas, ben enak disawang, men kaya pengantin anyar. Men kaya pengantin anyar. Kaya ben seperti ibu-ibu pakai baju yang ada manik-maniknya, ben ngapa? Enak disawang, enak dilihat. Kupluk ono gambar NU ben enak disawang, sebagai perhiasan. Hebat. Maka fungsi nikah yang kedua sebagai perhiasan baju tadi, maka saling menghiasi dalam kehidupan berumah tangga, bukan memperburuk permasalahan dalam rumah tangga, menghiasi, memperindah, mempercantik kehidupan dalam berumah tangga, itu fungsi pakaian yang kedua. Inilah Quran menyatakan fungsi pakaian yang pertama sebagai qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum, fungsi pakaian yang pertama sebagai penutup aurat, yang kedua sebagai risya, perhiasan. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Lalu tadi kita berdoa ndonga untuk Mbak Listi dan Mas Kusuma. Doa kita ora akeh, doa kita tidak banyak, tapi setitik, tapi mantep, padet, jelas. Doa kita adalah sakinah, mawaddah, warahmah. Wong donga kudu ngerti makna lan artine, ben ngapa? Karena bahasa Arab, tanya santri-santri, bahasa Arab itu nyamari, samar-samar. Loh, kok bisa? Beda hurufnya ikut beda artinya, itu bahasa Arab. Kalau bahasa Jawa, aksara Jawa, hono coroko dotasa wolo bodojo yonyo mogobo rongo, itu bahasa Jawa, aksara Jawa. Tapi bahasa Arab hijaiyah ono shin, ono sod, ono sin. Mulane jenengi anak Mas Kusuma besok anak lanang nganggo bahasa Arab kudu weruh maknane dan hurufnya. Anak lanang kalau hanya Jawa, anak napa Jawa, anak lanang dijenengi Basir. Napa? Basir. Tapi bahasa Arab onten shin, onten sod, onten sin. Anak lanang anak bahasa Arab onten sing jenenge Basir, ana sing jenenge Basir, ana sing jenenge Basir. Telu niki jenenge beda-beda, artine juga beda-beda, walaupun kur beda SY, SH karo S tok. Nganggo shin Basir. Basir itu artinya wong sing senenge gawe bungah wong liya, gawe seneng wong liya, itu namanya Basir. Lah nek Basir, Basir itu artine awas penglihatane, tajam penglihatane. Umpamane mripat lahir ora weruh, tapi mripat batin bakale weruh, itu Basir. Innahu huwas samiul basir. Lah nek Basir, Basir kuwe artine penyakit ambeien. Apa? Oh, wasir. Hati-hati, tanya santri-santri kalau ndak jenengan ndak percaya. Perhatikan. Hurufnya beda fathah, beda kasroh, beda domah. Hurufnya cuma dua. Ba karo ro. Ba karo ro. Nek nganggo fathah dadine napa? Barun. Nek nganggo kasrah dadine birun. Nek nganggo dhammah dadine burun. Babibu. Hurufe loro tok, ba karo ro. Ba karo ro. Anak lanang, misalnya napa tadi hurufnya nganggo fathah, barun. Barun itu artinya daratan. Birrun, birrun itu artinya nopo? Amal kebagusan dalam kalimat birrul waliden, bagus wong tua loro. Nomor 3 burun, burun itu artinya gandum. Jadi barang sekarang ngaji sama saya, besok pagi hari butuh gandum maring warung, oh toko burun. Burun siapa? Gandum. Jere siapa? Jere Ulin. Ya, niku bahasa Arab. Mulane kita ngertos sakinah itu apa, mawaddah itu apa, warahmah itu apa. Yang pertama, kita mendoakan pengantin Mas Kusuma dan Mbak Listi adalah hidup keluarga yang sakinah. Sakinah dari kata sakana yaskunu sakinatan, artine tenang, anteng, tajem, itmiknan, damai, tenang. Perhatikan, kalau di dalam tafsir Al-Misbah, sakinah dari kata sikin. Sikin itu artinya peso. Jadi nek nang Pegadingan ana bapak jenenge Pak Sikin, berarti artinya Pak Peso. Artinya Pak Peso landek berarti. Nggih. Loh kok saya ditanya, loh kok bisa kok pengantin seperti peso? Perhatikan. Hewan-hewan unggas seperti ayam, bebek, endog, basur, banyak soang. Kalau belum kena peso, jenengan perhatikan hewan ayam, bebek kalau belum kena peso esih gelem pecicilan. Tapi nek wis kenang peso mesti anteng. Karena tapi kan wis kenang peso. Kenang peso bakale anteng mergane mati. Padha karo pengantin Mas Kusuma karo Mbak Listi, sebelum kena peso esih gelem peci. Tapi nek wis kenang peso kon pada sing padaan anteng. Bisa jadi Mas Kusuma, bisa jadi lo ya, bisa jadi sebelum menemukan Mbak Listi, bisa jadi nopo Mas Kusuma esih gelem peci, wong urung nemu peso. Sebaliknya Mbak Listi sebelum menemukan Mas Kusuma bisa jadi esih gelem pecicilan, wong urung nemu peso. Siki wis nikah wis pada-pada kenang pesone. Mas Kusuma wis kenang pesone, Mbak Listi wis kenang peso. Mulane kon sing pada anteng. Jere Mas Kusuma kepada Mbak Listi, Dek Listi, Deong ndang Dek, ranana wong ayu, tidak ada wanita cantik kecuali engkau wahai istriku, wahai bidadari surgaku. Gitu. Nang Mas Kusuma cakel tangane Dek Listi, Dek cakel tangane jek. Wong panganten anyar ya gotho tuli nyekel. Cekel tangane jek karo di apa arane rayu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku hingga di surganya Allah. Ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintaku. Jare Mbak Listi kepada Mas Kusuma, Mas, opo Dek? Bersyukur kepada cintaku dan menjadi bidadari surgaku. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-qalbu mudayyam bi tahan nabi wa salla wa sallam ala tahan nabi nabiyina al-mukarram nabiyina al-musharraf taha al-arabi طه العربي القلب. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. صلوا على النبي محمد. ربي صل عليه. Siji sakinah, nomor loro mawaddah. Kenapa pakainya mawaddah? Mawaddah itu, Mas Kusuma, mawaddah itu artinya cinta, mencintai, cinta. Tapi mahabbah juga cinta. Kenapa pakainya mawaddah bukan mahabbah? Wong artine ya podro-podro cinta. Maknanya yang berbeda. Kalau cinta karena mahabbah, mahabbah itu cinta yang masih terlihat sifat dunianya. Apa sifat dunia? Tiga perkara. Wajah, harta, pangkat. Ini sifat dunia. Telu ini ono umure, tiga ini ono umure. Barang nek ana umure mesti bakal rusak dan bakal hilang karena ada umurnya. Cinta karena wajah ora dadi. Umur 21 lagi unyu-unyune kaya nyong. Unyu lagi muti-mute. Ngamit-amit. Umur 20, mulai umur 20 tahun. Ya, keton, mulai keton. Cara wong lanang wadon keton ayu nek keton gantenge. Umur 25 lagi ayu-ayune lagi ganteng-gantenge. Umur 30 tahun wis mulai cara pipine, cara aspal mulai ngelotok. Cara aspal mulai ngelotok. 35 tahun, ya Allah. 40 tahun, 50 tahun, ya Allah. Ruwet. Ya, niki karena sifat dunia, wajah itu sifat dunia. Sifat dunia bakal rusak, bakal remuk karena sifat dunia. Cinta karena wajah, ya ora dadi, ilang ayune, ilang cintane, ilang ganteng, ilang cintane, ora dadi, ora kena nggo patrokan. Yang kedua cinta karena harta, cinta karena banda, ya ora dadi. Banda ana umure, banda ana nopo? Mulane cara wong Jawa, rezeki bisa mati, dunia bisa lunga, pangkat derajat bisa minggat. Karena itu gilir gumanti cakra manggilingan. Niku banda, nek cara wong Jakarta cinta karena banda, ada uang abang saya, nggak ada uang cemplungna blumbang, kan gitu ya. Itu cinta karena banda. Yang ketiga cinta karena pangkat. Jangankan terima lurah, jangankan terima camat, presiden sekalian, bok suwe nang dunya kaya ngapa mesti mudun. Contohnya siapa? Pak Soekarno, jabat antara nih 45 sampai 66. Pirang tahun jadi presiden? 21 tahun, mudun, ganti jenderale. Pak Soeharto dari 66 sampai 98, pirang tahun? 32 tahun. Genti maning sinten? Pak Habibie, genti Mbah Gus Dur, genti Bu Mega, genti Pak SBY, genti Pak Jokowi, dodo mudun genti sing anyar maning mbung esuk sapa, muga-muga saking Cipariana lah, Allahumma amin. Nah, donga. Ya. Ini pangkat, jangankan terima lurah, RT, RW, presiden bakale genti dunyo pangkat nggo gentenan. Mulanya cintanya bukan mahabbah tapi pakainya mawaddah. Mawaddah itu apa, Mas? Cara bodone saya, mawaddah itu cinta yang berangkat krono Allah. Ada apa-apa dalam rumah tangga kita kembalikan kepada Gusti Allah. Karena tujuan nikah adalah ibadah. Jadi apa-apa kontiniat yang ibadah neng dalane Gusti Allah. Contohnya bagaimana Mas Ulin, Mbak Listi, Mas Dana? Contoh, sekarang Mas Dana lagi ganteng-gantengnya Pak Guru nggih. Ya, kulo juga termasuk calon guru, Mas, tapi guru BK karena saya ngambil pendidikan BK. Guru BK, guru BP, ngurusi wong-wong blegat-blegat, wong nyoba anu bocah blegat ngurusi wong blegat. Wis ora apa-apa lah, wong jenenge wong ngerti guru sing mulang nakal ya kudu tahu. Iya, kudu tahu rewel, kudu tahu cerewet, kudu tahu nakal. Iya nakal ya wajar lah ya, jan nom. Niku. Mawaddah, cinta krono Allah, siki Mas Dana lagi ganteng-gantenge. Lagi bagus-bagusnya, lagi wangi-wangine. Mungkin yang salaman be langsung breng, wangi banget. Sumpah wangi banget. Ki mestine wangi sing 250 munggah regane lah, ya ora-orane lah. Nyong kan paling sing 10 ribuan kasing nang toko buku kae nyong, mulane delape ilang wangine nyong. Ngremas dana ya sing larang-larang, guru ya sing parfume larang, larang. Sekarang wangi. Refill, muleg, terus apa maning? Malaikat Subuh, Kenzo sing larang-larang. Sing larang lah, larang. Wangi. Siki mengko barang suwele rumah tangga, duwe putra, punya anak, genti wis ora wangi maning. Mambune apa, Mbak Listi? Mambune remason, minyak kampak, kopi tegesan, nggih, kaya cabe. Genti dadine sing nggo pijet, genti sing nggo awak lah lara, genti sing nggo awak pegel. Kalau bukan karena Allah, Mbak Listi, bahaya. Berarti punya mikiran, ah, wis ora wangi maning, wis ora bagus maning, wis ora harum wah maning. Bagaimana solusinya? Kembalikan kepada Allah. Bagaimana? Mbak Listi harus punya pikiran, oh, siki Mas Dana, mambune siki dadine minyak kampak, minyak rim, minyak lawang, minyak apa-apa wis sing ora. Kenapa? Oh, aku kudu sadar dadi wong wadon, dadi istri. Kenapa? Mas Dana awake pegel kerja, ngode, cari nafkah, awake kesel, awake pegel, mulane butuh tak blonyo minyak kambak, butuh tak keroki, butuh tak koyo cabe, butuh tak minyak lawang. Nek ora ngerokok, nek ora nopo ngopi, mengko ngantuk. Nek ngantuk ora teyeng kerja, ora teyeng nafkahi keluarga, ora teyeng ibadah nang dalane Allah, lantaran suami ngibadah nafkahi keluarga. Jadi apa? Kembalikan kepada Allah. Itu yang namanya mawaddah. Sebaliknya Mbak Listi siki ayu-ayune, awake apik, ramping, wong bidan luar biasa. Tapi mengko barang duwe anak, punya keturunan, awake lebar, gedeber cara nggonku. Awake apa? Kulit wis ora alus, pipi wis ora mulus, umur tambah tua, awake saya ringkih, awake saya lebar. Nek ora krono Allah, Mas Dana bahaya. Kudune bagaimana? Kembalikan kepada Allah. Mas Dana punya pikiran, oh, si Dek Listi tangane ora alus maning, wajar. Mergane apa? Bendina tangane cekelane dadi wong wadon, cekelane mutu, cekelane wajah, cekelane panci, cekelane minyak, minyak lagi larang sih ya. Nah, seorang tim minyak nyong tahu ora urusan minyak. Nah, niku. Terus apa maning? Awake lebar. Napa? Awake wong wadon lebar mergane apa? Hamil babaran awak siji manak dibagi loro. Hamil lagi babaran lagi awak siji dibagi telu, awak siji dibagi papat. Tangane ora alus mergane kenang rinso, mergane kenang panci, mergane kenang minyak, mepe kumban dan sebagainya. Ya Allah, tadi istri nang keluarga hebatnya kaya kayak luar biasa kesele, mulane kae bisane awake lebar, awake kesel kaya kae mergane ngibadah nang dalane Allah dengan cara kewajiban istri di dalam rumah tangga. Jadi apa-apa kon kembalikan kepada Gusti Allah, itu yang namanya mawaddah. Berangkat krono Allah, serahkan kepada Allah. Anak apa dalam rumah tangga, masalah apapun kembalikan kepada Allah Ta'ala, Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang namanya mawaddah. Terakhir Mas Dana, Mbak Listi, adalah warahmah. Rahmah itu kasih sayang Allah, itu bukan urusannya Mas Dana, bukan bagiannya Mbak Listi, itu urusannya Allah dan haknya Allah yang diberikan kepada siapa? Diberikan kepada dua insan sing tayang lakoni hidup yang sakinah dan mawaddah. Bonusnya adalah kasih sayang Allah, wujudnya warahmah saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah semoga keluarga Mas Dana, Mbak Listi, keluarga tadi yang sakinah, tenang, mawaddah krono Allah cintanya, dan warahmah mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Ya Rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Nadanya masih sama Bayati. Saya persembahkan lagune kepada Mas Dana, Mbak Listi, teman sejati. Karo sing urung bojo ndang pada iri. Ya, bulane mau dongane apa mau? Allahumma ketularan. Ku cari-cari teman hidup yang sejati. sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Monggo lagune Teman Sejati untuk Mas Dana dan Mbak Listi dan calon-calon pengantin terutama di Pegadingan, Pegedongan, Pegadingan. Monggo katuran Mbak Listi dan Mas Dana. Barakallah. Nabi Muhammad. Rabbi sholli alaihi. Bersyukur Mbak Listi sekarang sudah naik derajatnya jadi seorang istri. Kulo matur bahwa Mbak Listi, ibu-ibu, istri-istri di Pegadingan, di Pegadingan, gampang ngapunten, Pegadingan. Yang pertama harus paham, Mbak Listi tadi saya katakan naik derajatnya sebagai seorang istri. Wong sing paling gampang suarganya, orang yang paling mudah masuk surga adalah yang titelnya seorang istri yang di dunia pegangan mantap kepada tiga hal. Yang pertama, Mbak Listi mudah surganya, masuk surga lewat pintu mana saja asalkan di Pegadingan, pegangan mantap kepada tiga perkara. Apa saja Mas Ulin? Yang pertama sholat fardoha, yang kedua wa shommat syahroha, yang ketiga wa ata'at zaujaha. Orang ngentil buka teng kitab Uqudul Lijen diterangaken wong sing paling gampang surganya Allah, orang yang paling mudah masuk surganya Allah adalah wanita yang titelnya seorang istri yang di dunia pegangan tiga perkara. Satu, sholat fardoha, sholat fardune apik. Yang kedua, wasommat syahruha, puasa Ramadane bagus. Yang ketiga yang tidak kalah penting nopo, Mbak Listi, yaitu wa ata'at zaujaha, kepada suami sing taat, karo bojo sing bekti, karo sing lanang sing mituhu. Wong wadon teng Pegadingan salate apik, puasa Ramadane bagus, karo bojo sing taat bekti manut. Wong wadon kaya niku mati sewaya-waya swarga kecekel, masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma Amin. Iya, makanya saya pernah ditanya pengantin anyar kali gula. Gula bar asar kemarin dulu, wis manten suwe lah. Bar asar saya sholat asar nang musola ler kula, bar kuwe kula ndonga secukupe langsung maring omah, ganti kelambi baju dinas. Ceritane arep mejeng maring alun alun, mbok menawane ketemu perawan maksudnya. Kula sengaja ganti baju kaosan, kaos putih, kupluke sing ireng niki tak dengaraken men keton bathuke, sarungan, sendalan Swallow, nggawa Mbak Vario, motor-motor Mbak Vario. Kula kali kancane, "Mas, nyong bateri." "Nggih, Gus." Kula mangkat maring alun-alun Maos, tepatnya nang ngarep Stasiun Maos. Bapak Ibu nek tindak teng Maos, berjumpa dengan Stasiun Maos, nang ngarep stasiun kuwe ana lapangan PJKA. Nang kono biasa tempat pedagang bakul-bakul sami menjajakan dagangannya. Kula sengaja golek cilok sing murah lah. Kula dolan biasa, kula dolan motoran karo kancane, "Nyong dipateri, Mas." "Nggih, Gus." Mangkat tel wis kula motoran, standar motore, golek jajan, glek-glek golek jajan, untuk untuk. Kula lagi mlaku-mlaku enak kepenak golek jajan yang saya cari, golek telur gulung. Kula kepethuk karo lanang wadon. Kuwi lanange dhisit, nembe sing wadon nusul, takon kali kula, "Gus, sehat, Gus?" "Alhamdulillah." "Mumpung ketemu karo jenengan, nang apa? Nyong kan pengantin anyar." "Yang ngerti nyong kon ngapa? Kon iri, kon iri. Terus arep ngapa?" "Nyong arep takon karo jenengan ya, apakah saya seorang istri boleh tidak berangkat sholat Idul Fitri?" Jawabannya dua, mangkat ya kena, ora mangkat ya ana sunah dilakoni, ora mung turu-turu tok nang omah. Wong wadon yang titelnya seorang istri, terutama Mbak Listi, besok sekarang Rojab tambah Sa'ban tambah Ramadan, Sawal, satu Sawal bada kayak mau, Mbak Listi punya dua pilihan: berangkat ya oke, ndak berangkat ya ndak masalah. Tapi di rumah ketika ndak berangkat, sunnahnya dijalankan. Jadi ada tanggung jawab seorang istri di dalam rumah tangga ketika tidak berangkat sholat Idul Fitri. Saya katakan dua, yang tidak berangkat pegang, yang tidak berangkat Mbak Listi sholat subuh, sholat subuh rampung menyiapkan pakaian Mas Dana, bajunya, sarungnya, nopo celana dan sebagainya disiapkan. Kemudian Mbak Listi membuatkan minuman untuk Mas Dana. Kenapa? Sunnahnya sholat Idul Fitri adalah kon pada batalaken puasane sebelum berangkat sholat Id. Itu sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat kon pada batalaken puasane, ora ketang banyu sategukan. Beda kalau sholat Idul Adha. Idul Adha sunahnya makan minum setelah sholat rampung. Itu sholat Idul Adha. Idul Fitri sebelum nopo tadi, tindak sholat Idul Fitri kon pada batalaken puasane, ora ketang banyu sak tegukan. Sing penting puasane batal. Terus Mbak Listi takon, "Lah Pak, kena nyucup tangane Mas Dana ya, Mas Ulin?" Nek nyucup tangane Mas Dana ya wudune Mas Dana batal. Saya pernah ditanya, Gus, saya tanya, kenapa Imam Syafi'i membatalkan wudhu nek sentuh antara nek kulit lanang wadon padahal istri atau suami? Saya katakan, kowe ngerti mahram apa ora? Yang ngerti. Kadang kala wong wadon ngomong kayak gini, "Ngali, bukan muhrim." Hati-hati, muhrim karo mahram artinya beda. Kan kadang langsung ngomong aja perkara bukan muhrim, ih bukan muhrim dan sebagainya. Nggih. Muhrim karo mahram itu artinya beda. Kalau muhrim orang yang sedang melakukan ihram, kalau mahram orang yang haram dinikah, itu mahram. Nek muhrim orang sedang melakukan ihram ibadah umroh haji, itu nopo muhrim. Lah nek mahram orang yang haram dinikah. Lah nek muni bukan mahram berarti wong sing oleh di nikah. Yang namanya istri, suami Mbak Listi, kenapa wudune batal ngemek lanang wadon walaupun istri suami bobojo ngemek kulite tanpa penghalang langsung sentuh kulit, kenapa wudune batal? Mergane bojo itu hukumnya bukan mahram. Loh kok bisa? Karena boleh dinikah. Mulane bukan mahram. Kuwe wong wadon dan lanang, suami dan istri versi Imam Syafi'i. Kita di Indonesia mayoritas penganut mazhab Imam Syafi'i, maka wudune batal. Nek takon ana sing ora batal, ana mazhab Imam Hanafi ora batal apabila tidak sampai jima, tidak sampai dukhul, tidak sampai bersetubuh. Au lamastumun nisa, kau sentuh istrimu dalam tanda kurung jima, ora batal apabila tidak sampai itu. Imam Hanafi. Imam Maliki ora batal kalau le nyentuh bojo ora nganggo syahwat, itu Imam Maliki. Kita Indonesia, kita Cilacap mayoritas menderek mazhab Imam Syafi'i. Mulane wudu antara ngemek lanang wadon tanpa penghalang niki langsung kulit, maka wudune batal. Wudune batal. Kenapa? Karena bukan mahram. Bukan muhrim loh ya, tapi mahram. Nek muhrim artinya orang yang sedang melakukan ihram, tapi nek mahram orang yang di nopo haram di nikah. Berarti ini bukan mahram, berarti boleh di nikah. Berarti mahram saya siapa saja, Mas Dana? Saya laki-laki, mahram saya siapa? Yang pertama jelas ibu saya, itu haram di nikah karena wong tua ibu. Mahram itu dinilai dari nasab, keturunan. Yang kedua sepersusuan, itu jadi mahram. Yang ketiga dari faktor pernikahan. Contohnya bagaimana? Misalnya anak lanang wadon, sing wadon kok pangapunten pegatan ataupun sedo, maka mertuane walaupun ditinggal anaknya wau wadon, mertuane dalam mahram bekas mantu, itu karena faktor pernikahan dadi mahram. Ana sing takon, lah nek sepupu kepriwe? Sepupu boleh dinikah apabila dari jalur ibu. Nek jalur bapak ndak boleh karena masih satu wali. Nek jalur ibu boleh dinikah. Misalnya bagaimana? Saya laki-laki duwe biyung, biyunge kula duwe adi, adine niku berarti napa lilike kula nggih? Lilik kula, tante kula duwe anak wadon ayu banget, irunge bangir, kulite putih, pipine tembem, untune gingsul, mripate sipit, bathuke ambak, timbang keli tak bojo dewek. Timbang keli ya. Mas Dana takon apa li Mas Ulin? Boleh, tapi hukumnya makruh. Lho kok makruh? Makruh. Umpamane nyong dadi karo sepupune nyong ya ora masalah. Umpamane nek ora dadi bebojoan dadi pecah sedulurane, umpamane nek napa? Nek dadi sekalipun ya ora tambah sedulure mergane kuwi ora kuwi wonge. Maka hukumnya makruh. Lah barokah bojo sih kepriwe dadi tambah sedulure. Lah niki barokah Mas Kusuma karo Mbak Listi nikah dadi duwe dulur nang Gumelar. Mas Kusuma dadi duwe dulur nang Pegadingan, ben dadi tambah sedulure barokah pernikahan. Bojo sepupu oli boleh sah, tapi hukumnya makruh. Kok makruh? Lebih baik ditinggal, jangan dilakoni. Lebih baik ditinggal, jangan dilakoni apabila ini dalam kondisi normal. Beda kalau ada darurat, nggih, darurat kita tidak tahu, tapi ini kondisi normal maka itu jadinya boleh, tapi hukumnya makruh. Nek ora dadi pedhot sedulurane, sekalipun dadi ya ora tambah sedulure, ajeg sedulure niku. Lah nek ipar kepriwe Mas Ulin? Ipar bukan mahram. Ana sing takon, Mbak teng kampus kula, tanglet kali kula, Gus saya tanya ya, saya kan adik perempuan. Lah adik napa Kak, Mbak Kayu saya, kakak perempuan saya sudah nikah. Kakak ipar saya satu rumah dengan ibu saya karena lagi bangun rumah mulane masih satu rumah. Pertanyaan saya adalah apakah saya wajib nutup aurat? Hukumnya wajib nutup aurat. Kenapa? Adik ipar itu bukan mahram. Ipar itu bukan mahram. Kadangkala perawan sok salah kaprah, adine mbekayu sok pada salah kaprah. Lah ya men kader kenapa bojone mbekayu nyong iki ora apa-apa, paling ngujan-dukan nang ngarepe. Ngujan-dukan nang ngarepe. Ngati ipar itu bukan mahram, adik ipar itu bukan mahram. Kenapa? Mergane mengko ana sedane patine mbekayune, adine kena dibojo, adine kena diboyong. Mergane niku sing cara kene apa jenenge turun ranjang. Mulane wajib nutup aurat karena hukumnya bukan mahram. Nyentuh lanang wadon apa maning cium tangan, hukumnya batal wudune. Niku maka rasa cium tangan Mbak Listi, cukup cium tangan jauh. Nah, niku wis penting ora nyentuh lah ya. Nah, wis Mas Dana tindak, Mas Dana kondur, Mas Dana kondur. Sebelum kondur, Mbak Listi menyiapkan minuman juga di ruang tamu untuk melakukan unjukan. Del, Mas Dana kondur, duk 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 duk. Assalamualaikum, Dek. Dan Mbak Listi karo menyat. Waalaikumsalam, Beb. Ngenten niku. Oke, siapkan nama-nama yang baik. Mbak Listi ngundang apa? Apa papa? Apa pipi? Apa nopo ngundang papa, mamah papa ya oke, ayang. Gak mau, belum disemangatin ayang, ngenten kadang-kadang ya. Lemes pokoknya, model ayang-ayangan selemes. Ayang-ayangan jadi ini, nganyang-anyangan malah. Lah inilah Mbak Listi nyiapkan unjukan untuk Mas Kusuma ngunjuk. Terus pertama orang yang dimintai maaf bagi Mbak Listi adalah wajib Mas Dana sebagai seorang suami, baru wong tuane dewek. Itu seorang istri taat pertama kepada suami. Niki niku wong wadon. Ini yang tidak berangkat. Yang berangkat misalnya Mbak Listi bersama Mas Kusuma, Mas Dana berangkat bareng, sunai dilakoni nopo tadi. Yang pertama mbatalaken puasane, yang kedua Mbak Listi, adik-adik, mbak-mbak, mukena dipakai dari rumah. Sunainya sholat Idul Fitri besok, mukena kulon jenengan ibu-ibu, mbak-mbak perempuan, mukena dipakai dari rumah. Mergane nek ora tekang omah mengko dadine kaya kasuse kula. Kula pengalaman pribadi Mas Dana, bapake kula sing ngimami sholat Idul Fitri, kula sing kebagian kon dadi khatib, kon khotbah. Lah mergane kula tentang lihat buku ya mandan suwe, bapak kula akhirnya ninggal kula entuk tak mangkat dhisit lin nggih bapak tindak rin motoran, kula nusul ora let suwe, kula nusul gawe motor dewek dewekan. Kula mangkat ser munggah dalan desa kue, nyong kepethuk karo wong wadon ayu-ayu banget temenan, kurang nganggo kaos, kathoke kathok jeans, sepatune sing 30 cm dhuwure, rambutnya abang-abang kaya pitik 5000-an, kaya pitik 5000-an, kaya kela ketone wong kota nembe balik kang kota. Mergane nang desa ora ana sing kaya kae, ketone wong bocah-bocah kok kota. Tang burine kula nang burine, bocah nang ngarepe lagi mlaku mrika, berarti kan ora kepethuk karena satu arah. Mriko kula nang burine, kula ya mandan greget, aduh iya ki, aduh ki kepriwe ki rezeki esuk-esuk ya. Ya kula langsung nutup mripat, alhamdulillah. Ayo kula weruh kayu ya mandan apa ya jual mahal Mas Dana, langsung melengos, ngoten niku. Melengos buang muka, ngoten niku. Nyalip ser. Jajal temenan napa salate rampung, bar salat kula khutbah. Kan bedane Jumat karo Idul Fitri kan niku bedane, kalau Jumat khutbahnya sedurung salat, nek Idul Fitri khutbahnya setelah salat. Kula salat rampung, bapak ngimami rampung, kula menyat perlu nih khutbah. Ya temenan buku nek kula cekel delah nang mimbar, set tak buka halamane del, tangane nyekel buku tel, mripaten deleng tulisan, lesane ngucap tulisane, pikirane apa kene ngucap ittaqullah, tapi pikirane gate gote gate gote gate. Gara-gara apa? Gara-gara lepete ora dibungkus ya. Mulane Dek, Mbak Listi terutama, mukena dipakai dari rumah men tambah sempurna ganjaran sholat Idul Fitri. Yang ketiga Mbak Listi, perempuan maaf ibu-ibu lan kula jenengan teng Pegadingan adalah nopo? Berangkat dan pulang lewat jalur yang berbeda dalam tanda kutip tanda kurung apabila memungkinkan. Maksudnya kepriwe? Mangkate lewat jalur A ben ketemu dulur A, petukan dulur A, kondur muter jalur B ben kepethuk dulur B, dadi kepethuk dulur pirang pirang, masih satu jalur berangkat dan pulang ngaten, dadi ketemu dulur pirang-pirang pada ngapuran-ngapuranan. Allahumma. Niku Mbak Listi Mas Dana, Mas Dana luar biasa, seorang suami hebat, Mbak Listi hebat, wong wadon Mbak Listi gampang suargane apabila tadi satu nopo salat dijaga barokah Rojaban Isra wal Mi'raj, hasil Kanjeng Nabi Isra Mi'raj adalah salat limang waktu dijaga temenanan. Nomor loro adalah puasa Ramadane apik. Nomor tiga Mbak Listi, syarat surgane jenengan adalah taat kepada Mas Dana sebagai seorang suami di dalam rumah tangga. Ya Allah, hebat, Masya Allah. Ini terus Mbak Listi Mas Dana punya PR. PR nopo? Menjadikan keturunan ingkang soleh dan soleha. Nek cara wayang, wayange cara Jawa, ayakuna auladuhu abroron, kon padan duwe anak sing abror. Abror kue artine bagus, mulane ana wayang jenenge Baror Tasaunan. Baror Tasaunan, baror bagus tak apane saunan atine. Cara Islam baror tasaunan, cara wong Jawa dadine Bratasena. Mulane anak-anak yang soleh solihah soleh apik, takramane juga harus baik, lesannya juga baik. Wayang-wayang Pendawa lesannya baik semua. Wayang Werkudara gede dhuwur, gagah, hebat, suaranya ya gede, gandem, lesannya tertata, lesannya dijaga. Raden Werkudara suaranya gede. Bratasena. Iya, aku Bratasena, ya Gajah Sena, ya Jagal Bilawa, ya Putut Pujogiri. Sing gedhe pangapurane kelawan aku Kanjeng Ibu. Wong anom ora iso tata basa bekti nyembah kelawan wong tuwa. Raden Bratasena gagah. Beda karo adine Raden Janaka, bocah cilik gering putih dhuwur kaya nyong. Yang ganteng. Raden Janaka. Nah, suarane ya sae, apik, basane apik, kaya lare-lare pegadingan, nggih pegadingan, hebat. Janaka. Kula wonten dawuh sabda pangandika Kanjeng Ibu. Rukun Islam ada 5. Sama rupa-rupanya warnanya. Rupa-rupa warnanya balon ada 5. Rukun Islam ada 5. Sunan Kalijaga mengajarkan itu simpel, mudah, padat, jelas. Rukun Islam wonten gangsal para santri nggih. Oli ngajaraken karo wayang Pendawa. Pendawa ana 5. Yang pertama barepe sapa namanya Prabu Punta Dewa. Punta Dewa itu simbol orang hebat, orang suci, orang bagus, digdaya, apik, ngelesa, bagus. Tapi Punta Dewa sugih kaya kae, hebat kaya kae, ampuh kaya kae, ora bakal bisa munggah surga apabila Punta Dewa kalangan jimat sing jenenge jimat kalima sada. Nang pegadingan hebat kaya ngapa, ampuh kaya ngapa, hebat rawa rontekan kaya ngapa, ora teng munggah surga apabila nang atine ora ana kalima sada, tidak ada kalimat syahadat. Kenapa? Miftahul jannah la ilaha il. Kuncine swarga adalah la ilaha illallah, la ilaha il. Syarat Islam syahadat. Malah rukun yang pertama syahadat Punta Dewa. Adine Punta Dewa jenenge sapa? Werkudara. Werkudara niku sekang tembung warka udauron, warka uruku sapa sira, daurun muter aja pedhot kon pada salate sing apik. Salatnya bagus, maka rukun Islam yang kedua adalah salat gambarane Werkudara. Jimate wong sembahyang ana loro, Werkudara jimate loro. Siji manggon nang kuku jenenge kuku Pancanaka. Kuku kowe kuku panca lima naka barang landhep, barang sing ampuh nggo ndonga dijawab karo Allah bar salat sing limang waktu. Mas Dana bali ndonga Rabbi habli minas salihin. Mas Dana tambah hitungane Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Tambah Mbak Listi dongane Rabbi habli minas salihin. Allahumma dongo wong seneng sembayang apik salate, dijaga salate kados lare-lare santri Al-Falah mriki. Al-Falah mriki napa ya kue gadane Werkudara jenenge godo rujak polo. Kue bahasa Arab godo rujak polo adalah ghadan roja'a fa'ola, ghadan besok, roja'a harapan, fa'ola swarga tertinggi swargane Gusti Allah niku. Adine Werkudara jenenge sapa? Raden Janaka, Raden Arjuna. Kenapa dijenengi Janaka? Pertanyaan, kenapa dijenengi Janaka? Janaka bahasa Arab jannatuka, swarga kanggo sira. Wong sing kepriwe? Wong sing kaya Janaka ahli prihatin, ahli tirakat, ahli puasa. Wong puasa berarti napa? Ngengken hawa nafsu, nyuda hawa nafsu. Dalile pundi? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ngoten nggih. Wa amma man khafa maqama rabbih, wong-wong sing padha wedi keagungane Allah dan wa nahan nafsa 'anil hawa, nahan hawa nafsune, hasilnya apa? Fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi panggonane. Janaka jannatuka, swarga kanggo sira niku Raden Janaka. Simpel. Sunan Kalijaga dakwah. Nomor 45 simbole Nakula Sadewa, zakat karo haji. Kulit tangleti, Gus, kenapa wayang Nakula Sadewa jarang metu? Itu simbol orang Islam. Perkara zakat haji ora perlu nggo gawe barang sombong sesombongan, ora kena nggo pamer-pameran. Nek dadi pamer dadine riya, wong riya ora nana ganjaran apa-apa, ilang kaya kayu dipangan nang geni, ora nana hasile nang akhirat kula jenengan, tong nang alam dunya niku wong sing riya, wong sing sumengat takabur sombong. Mulane perkara zakat, sedekah, haji ora usah ditampak-tampakan di muka umum, cukup awake dhewe karo Pangeran sing padha ngerti. Itu simbol Nakula dan Sadewa jarang metu nang pakeliran itu nggih. Niki bahasa pewayangan, bahasa Jawa, bahasa budaya, ben orang Jawa kelangan Jawane, ben wong Jawa ngerti kelawan Jawane. Masya Allah, inilah lima perkara Pendawa lima niku dipahami sing apik sing temenanan. Insyaallah masyarakat wonten ing Begadingan adalah sedaya keluarga sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah keturunan ingkang saleh kelawan salihah. Allahumma amin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina faqtabat minahul mithla husnika ma ra'ayna qatu ya wajh sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, Ya Imam al-Qiblataini, Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabbi salli alaihi. Semoga barokah sholawatan, waosan Quran, ngaji bareng, masyarakat Pegadingan wabil akhas keluarga besaripun Bobo, Totong, Ibu Bidan Erna, keluarga besar yang dibangun oleh Mas Dana dan Mbak Disti adalah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, barokah, keturunan zurianggang soleh dan salihah. Insya Allah masyarakat Pegadingan diberikan keluarga yang barokah, Amin. Rezeki lancar kada barokah, Amin. Selamat dunia akhirate, Amin. Mulia dunia akhirate, Amin. Bejo dunia akhirate, Amin. Anak-anak sing dadi pertolongan wong tua dunia akhirat kula jenengan. Allahumma Amin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sareng-sareng juga doa minta kepada anak-anak kita, dongane bocah ki lebih cepet dijabah mergane urung kakean dosane. Nggih. Ya. Nggih. Mulane orang urung kakean dosane. Mulane kadang kala kula sok di napa nggih suwun udu sih jaluk tulung sing du mung diembat-embatan pikir ge kepriwe anak ngimpi kaya kiye sedekah maring sapa bocah-bocah jaluken dongane bocah-bocah mergane bocah si suci urung duwe dosa urung balik urung duwe umpama dosa ora dicatat dosane karo Gusti Allah mergane urung balik. Niki adik-adik kita minta dengan hormat, dengan penuh kasih sayang, dengan rendah hati mendoakan untuk Mas Dana dan Mbak Listi, keluarga barokah langgeng dunia akhirat. Amin. Allahumma sakinah mawaddah warahmah barokah. Anak-anak Mbak Listi, anak-anak Mas Dana sedaya keluarga besaripun adalah keturunan dzurriyyah kang soleh solihah alim alimah. Allahumma. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa Amin. illam taghfir lana wa Amin. tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amin. Rabbana hab lana min Amin. azwajina wa dhurriyyatina Amin. qurrata a'yun Amin. waj'al lil muttaqina imama. Amin. Rabbi habli minas salihin. Amin. Rabbi habli minas salihin. Amin. Rabbi habli minas salihin. Amin. Allahumma antas salam wa Amin. minkas salam wa Amin. ilaika ya'udu salam. Amin. Fahayyina rabbana bisalam wa Amin. adkhilna al-jannata darussalam. Amin. Tabarakta rabbana wa ta'ala yaddal jalali wal ikram. Amin. Allahumma inna as'aluka Amin. salamatan fid dinina wa Amin. afiatan fil jasadina wa Amin. barakatan fi rizqina wa Amin. ziyadatan fil ilmina wa Amin. taubatan qabla al maudina wa Amin. rahmatan indal maudina wa Amin. maghfiratan ba'dal maudina. Amin. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maudina Amin. najatna wa hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa Amin. fil akhirati hasanah wa Amin. qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun keluarga besaripun Ibu Erna besan saking Gumelar ugi lantah kula hormati. Alhamdulillah Mas Dana Mbak Listi dan juga keluarga besar saking Pondok Tahfidz El Falah dan Al Amin juga dua pondok, yang ini El Falah, yang ini dari Majenang. Nah, Al Amin. Nggih, semoga barokah adik-adik kita, anak-anak kita pada tolabul ilmi. Kewajiban wong adalah ayyu'allimahu alkitab, alkitab ay Al-Qur'an. Semoga barokah kita adik-adik kita ngaji pada mondok, podo ngapalaken Quran. Hafiz-hafizah adalah anak-anak yang soleh-soleh, alim-alim, ilmu manfaat barokah. Allahumma. Dari saya sekian, Ibu Bidan, matur nuwun, Mbak Bidan juga matur nuwun, Mas Guru, ya, Mas Guru, Mas Dana, alhamdulillah. Dan masyarakat keluarga besar pemerintahan desa Pegadingan lepat kula pangapunten matur nuwun, mugi-mugi tambah barokah. Allahumma. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila. Assalamualaikum.